Ayo timbul yo, timbul larang, all artis gateng kabeh. Ah, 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 ah. Aku tresno rokowe, tresno sing sakenane. Kabeh wis tak kekero kowe atine. Nadyan aku wis duwe bojo sing sakenane.
Kenapa? Oh iya, ibu-ibunya juga mau eksis ya. Oke, siap. Oke. Buat cerah foto jangan lupa ibu-ibu cantiknya ntar di video ya. Ini ya. Bersama tim Balaras campur sarinya Indonesia. Juga cerah foto. Aku wis kangen sliramu, keseneng mimpiku sayang. Yen aku kangen suaramu, bisino tembang manismu. Terus kaya ngene ning uripku, terus sayang aku. Rano sing ngalang-alangi, rano sing rusui. Ku mong kowe sing paling ngerteni aku, iso nampa kurange aku. Oh, oh, yo. Terima kasih mong suaramu luar biasa ibu-ibunya. Seneng aku. Terima kasih Bunda. Masya Allah. Luar biasa buat ibu-ibunya sekali lagi terima kasih Bu Cantik. Gentian lagi nyawernya keren banget sih. Masya Allah, tabarakallah. Ku mong kowe sing paling ngerteni
juragan nempang ya. Sekali rap dulu ya. Oke. Kita goyang lagi bro. Ratna. Hijau. Bisa nompo kurang Surat meneh.
rombongan ujung aspal. Monggo Pak Ali. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau terangkan, yang ada hanya celaka. Karena hati kau sakit. Pak Den Timbul, yo goyang. Apakah
Ibono sekali lagi. Ayo. Matur sembah nuwun. Mriki Mbak E. Triple S, Bu E. Siang pantoro ratri
Pasar Pondok Kelapa. Aku rawani nyebut bedine salah. Siang pantoro ratri mung eling manis sing janji setiaku bisa anduweni marang sang Diasu Laksmi.
Matur suwun Mbak E. Weh, iki campur sarine menang ae lho, yo. Di mana Mas Gareng? Ikan sing sambat kulone kedua pas keninggal kau letune boten tepat hatiku terbuka
ketimbang lintang gemerlap cahaya sinare terang dasar nasib sun lagi kabarang demen ini curagan empang. Masya Allah, luar biasa. Terima kasih Bunda, keren banget. Rasa seneng sun ora kejaga Gue demenan macam sampeyan Wonge ora beri perhitungan Ngupai sewaan bandeng Ada uang, abang ku sayang. Gak ada uang, tetap ku sayang. Juga kang kula yang mana sampeyan Mana kula sampai belakang Yang ora Terima kasih Bunda. Kayak ning mana ayo yo Ibu Hajar si Badong yang bener Demen sampeyan, demen kula sampai belakang. Dan ora gerak saja sedina, kelaran sampeyan pasti diterima. Luar biasa. rasa seneng sun ora kejaga duwe demenan macem si akang wonge bola beli perhitungan ngupai sewaan badan seempang Yo! Ha, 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 ha. Abang tuh goyang, gak ada uang. Abang tuh uang, sikatnya bunda. Duka kang kula, demen sampeyan. Demen kula, blek-blek. Yen ora Paen kaya ning mana Ayo. Doakan kula demen sampeyan, demen kula sampai belakang. Yen ora kena saja sedina, dekat pandang baik kayak di mata. rasane seneng sun ora kacakan ale demenan Terima kasih, Bunda. wonge moral beli perhitungan ngupai sewa kengen banding seempang
Timbul Laras campur sarinya Indonesia. Sumripit angin ratri urung toh ya wes. Sabar. Ya Allah, Sabar ya Allah. mbak, sabar. Besal buat Mas Zaki ya. Sumripit angin ratri tansah ngenteni sedya rajang telangi ati. Angen-angen tumrawang suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu yayi. Wong bagus akhirnya
Siap. Aku karo tonggo ki ra isini-isini. Golek liyane, tekamu dadi tomo
Iki mau nyanyi. Oh. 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 Ayo ayo Besti. Oweo. Sing paling ngerti marang kahanane. Aku kok semangati usap ilahku sing bebas milih. Bacane ngati kinarya gambae wangi. Karena ngomong aku muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti ponari mati kamu sirane lopati ati kan sepi. Monggo Mas mriki mboten napa-napa Mas. Ayo. Gusti penaringi sing mati yang pendidian beri ana kuwi. Mbak Yul, Apa Pakde? mriki Mbak. Nah, Mase. Sekali lagi ke sana ya sayang. Ke depan boleh. Biar kelihatan ganteng ini loh. Masya Allah. Ya wes, ya wes, ya. Masih Bang Sandi Bolas. Terima kasih. Namanya siapa Mas? Mas Yadi, terima kasih banyak Mas Yadi. Thank you. Terima kasih Nanti. Mas Yadi. Aku mau semangati usah ilahku sing bebas milih. Kacane ati kinarya gambae wangi. Perkataan ngomong aku muga selawase. Mas Adi terima kasih. Matur
jogetnya saya ternyata bisa. Ya. Tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Bagus antep loro sawatimu rasaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal
ya. Sekop, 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 ayo. bakal seno senadyan nyoba oncat saka rasa wis tresno ora bisa dipisahno wis tresno ora bisa Duk, Iya, cang Mas. pinter ngene iki lho. Mantap, cocok. Mantap. Masih bersama tim bola ras super serinya Indonesia bersama Cerai Kota tentunya. Spesial Jaya Abadi Sound System. Genta Buana Genset Mas Ambon. Sewelas bengi aku mbok tinggalno tanpa sebab sing pasti larani sakno sakno adong sayang lungamu dadi traumaku nyengir bisa pujaku Mbak Yuli ademe angin wengi teko anjani aku kelangan kanca crita iki yo mung masalah tresno tapi kok yo lara yen akhire irame ilang pisah yen akhire lara yen lara tenan apa wong tulus wis jadi sing
Roso. enggak? Ya, Mas Roso yang punya Wirang. Ditunggu ya, Mas. Gak apa-apa lah 2.000-an. Go! Woo! Ditaras! Namung masalah tresno koyo loro. Iya, Akhire Wirang ben Wirang pisan. Yen akhire lara ben lara tenan. Apa waktu los wis kerisengin. Lo. Udah salah. Lalu ngancani Lo. ilang Oh ya. tresnaku koyo Mas Yoso yang punya Wirang. Ayo bola dipolke. Bapak jempolnya aku yang Pak. Nah, apa-apa, turun. Oh, sabar hati, sabar ngadepi tandure kembang duka Oke. Bau masakan enak. Apa Bu? Dari Timbul Laras lagu pamungkas dan nanti kita sambung lagi setelah sholat isya kita bertemu bersama Timbul Laras. Yuk Mbak Pia beserta Mbak Sulaksmi. Cinta
sing sambat. Ayo Mbak Pia. Sini Bu